爸爸。爸爸。爸爸三分七度。Namun setanipun bapak boten limrah kados dene tiyang ingkang pejah katimbalan wonten ngersanipun Gusti ingkang akarya jagat nanging cetu setanipun bapak mriku wonten ingkang kelingan. Upami bapak mireng suhu saged nampi atur kula pak. Kula nyuwun pangapunten pak. Kula jejeripun anak ingkang boten saged jagi kawulajengipun bapak. Yuh. Wong nandur bakal nguduh. Sopo kawi bakal nguduh. Utang pati nyaur pati. Utang pati nyaur pati. Sapet jagung kalawan pawongan sing cedhak jroning atiku sapa yen ora kowe yen kowe Ndoro Demang menawi Ndoro Demang ngendika ngaten mriku kaya-kaya menika kula dipun welehaken. Kok bisa ngono? Kula mriku kalebet abdinipun Ndoro Demang Citrasana. Ingkang tansah cinaket. Namung wekdal sak mangke kula sampun sak wetawis boten sowan wonten ing kademangan. Ya kuwi. Sing mahanani jroning atiku dadi seneng. Lawas awake dhewe ora sapet jagong iso mringgan kaya ngene iki mesti wae ana bab-bab to. Sing bakal tak paringake marang kowe. Anggih perkawis mriku Ndoro Demang. Ingkang tansah kula ajeng-ajeng menika dawuh pangandikanipun Ndoro Demang Citrasana. Rumaos kula menawi kula menika nampi dawuh pangandikanipun Ndoro Demang. Menika boten benten kalian kula menika nampa wejangan priyagung ingkang pinasis, priyagung ingkang pinter. Kok njur pangalembono tumpuk undung marang aku kok. Tenan ngene. Ijih kados iki Ndoro Demang. Aku njaluk kowe engko matur waloka. Perkawis menapa Ndoro Demang? Yo perkara aku kuwi wis sautara
lenggah ana ing kademangan kene kuwi. Gandeng kowe kuwi cinaket jroning atiku. Siji-siji jroning bekal sing paling cedhak tak jaluk engko matur warga. Ya. Siji. Ya kuwi babagan para kawula ing kademangan kuwi mesti wae to. Ana sing seneng. Wah. Karo demangi Citrasana nek sing seneng mesti ngalembono, kaya ta bekele dipya. Nanging ora mokal ana pawongan sing ora seneng. Lah manut pangrasamu kepiye iku? Ngaten mriku jeneng limrah ndure demang. Jejering tiyang mriku sinaoso sae kadoso pundi tetep wonten ingkang nggadahi raos sengit. Namun sinaoso tumindakipun mriku awon mriku boten ketang namung sak perangan alit mesti kemawon wonten ingkang nggadahi raos tresna. Dados menawi kawula kagembangan mriku wonten ingkang remen wonten ingkang boten kalengganipun Ndara Demang Citrasana menika nama limrah. Namun menawi saking pemawas kula. Ya iki. Pemawas kula menika menawi kawula ing Mayong menika saperangan ageng menika mila pancen remen kalian kalengganipun Ndara Demang Citrasana. Tenang. Menika atur kula menika boten dhuwur. Boten kok ateges kula anggen kula matur kidu meh wonten ngersanipun Ndara Dana mriku boten. Namung kasunyatan mila pancen makaten mriku Ndara Demang. Ya. Sewu agunging panuwun marang kowe bekale dipya. Inggih. Nanging sing nomor loro iki ndadekake penggalianku ya mung babagan aku kuwi nate ngimpi. Ngimpi dhewe. Dados Ndara Demang mriku namung menggalihaken pasumpertan. Nanging impen iki mau wah nang rasa kuwi tansah kumandel-mandel ya dadi ruting penggaliku. Lajeng pas sumpernanipun Ndara Demang meniku wanci tabuh pinten Ndara Demang. Ngene iki. Yen aku nalika semono aku nglilir kuwi tabuh telu. Tabuh telu. Dene impenku kuwi Debya. Ringin sing gedhe ing jati srana kae. Rungkat saoyot-oyot. Coba aku pengen ruweting pikirku babagan impenku iki njur kepiye? Aku kudu kepiye, Dik ya? Ndara Demang. Kiranganipun meniku menapa? Kekilapanipun Ndara Demang. Ndara Demang Citrasana meniku sampun kundang kaluku. Jejering Demang ingkang kebak ing kawruh menapa kemawon. Mbok menawi Ndara Demang menika namung menggalaken pasumpenan ingkang mekaten meniku sampun boten badhe kekilapan. Ya kuwi. Nanging aku tetep duwe rasa was lan sumeleng. Ya muga-muga wae.
impenku mau ora numusi ing jati srana utawa ing wewengkon mayong. Mula bekledhek yo. Kowe jejering agul-aguling bekel ing wewengkon mayong kene. Aku njaluk katentreman karaharjan kabagyaning para kawula masa borong. Masa borong aku njaluk tulung kowe. Mereka sampun dados kewajiban kulo. Menapa malih ing rikalenggan mriku Darodana nembe ngrasakaken pasumpenan ingkang sajak nguwatosaken sanget. Ingkang abdi boten badhe pegat ing kaprayogna. Pumadi-pumaya Dibya, nggih. Kudu tansah eling kalawan waspada. Eling tegese nggone manembah karo sing gawe urip. Waspada marang pakartimu dhewe. Aja mung waspada marang pakartine liyan. Lena marang pakartine dhewe. Sulaya dadine Dibya. Daya dawuhipun Dara Demang badhe kula setaken. Banyumili. Pangestu kumarang kowe. Memanu apa jati srana sak ki wetengene. Tek malah nang kene. Loh, sapa kok kene? Sapa? Ana wong turu kok nang kene? Mbok ditiri. Sapa ya? Cetak tiran. Loh, Pak Lurah Seto. Pak Lurah disebelahku kok. Nges. Ketingan jeto. Aku ngerti kok kene mau wong tuwa. Aku ngerti aku yo ngono. Ketingan jeto iki kok setan di tiang sana. Pantes. Foto ae. Nah, awake dhewemu. Ora foto. Yo, paham, Pak. Wis tangi sono ke ya ora bakal urip, Ro. Pak Lurah ke wis sedo. Wis sedo dinges. Ono apa? Kang. Halo, Pak Lurah. Heh, Pak Lurah ke sedo. Heh, Pak Lurah kan di sebelahmu kok. Kepiye wong pancen sedo kok. Pak Lurah. Duh kula nderek sinten Pak Lurah. Lakon apa kaya ngene iki, Pak? Pak. Aduh. Pak Lurah, menderei Pak Lurah. Ngopo kowe? Eh, ya
Ya ora ngopo-ngopo ngerti nek Pak Lurah sedo kok. Mbok yo melu ngrasakake. Jek lek kon ngrasake iki kepiye? Gimana? Yo piye kae iki? Mbok yo golek uang piye carane njur Pak Lurah kok. Aduh. Ayo sapa sing ora bingung Kang, wong pancen Pak Lurah sing sedo kok. Opiak uang iki lho. Opiak nang gunung kok ngene kok kono opiak aku bali sik ngono po. Aku koyo banyak. Pak. Pak Lurah ke wis sedo Kang. Tulung. Tulung. Ah, aduh. Pak Lurah sedo. Golek kanca. Aduh. Woi, Pak Lurah sedo. Ayo kembali. Ayo. Pak Lurah. Pak Lurah sedo. Dadi bingung, Kang Parjiman kok dadi kaya ngene iki? Aduh, pirang-pirang dina ora gelem mangan. Ora gelem ngombe. Awake nganti kuru. Balung tok kaya ngono. Aku biyen ki lemu sampean saiki kok dadi balung tok kaya ngono to, aku rek susah. Aku ki wong sing wis ora ana gunane. Mbok yo aku ki dijabut awakku tak ulungake aku ki wong luput. Sing arep jabut ki yo sapa? Kaya rambut wae dijogat jabut. Sampean ki ora luput, Kang. Aku njur kaya bocah cilik wong ya wis gedhe tuwa. Iso mikir. Gusti paring ana pangapura. Aku ki luput. Kowe ora luput. Ora salah kok dadi kaya ngono klise dad. Wah, as, aku bingung. Kang, umpama sampean melu derengke bedah kan kepara malah sampean iki dipateni kaya Pak Lurah kae. Monggo patine sebelah. Monggo Bu. Iya, Pak Lurah. Lurah. Bu. Kula lepat, Bu. Kula lepat, Bu. Pak Jiman. Nek sampun jawab aku sing ngomongke tangismu. Malah-malah sampun Bu. Kowe
wis sedan kaya wong slamet. Tapi ngono ning getuni yo nganti koyo ngono kuwi. Parjiman. Ulo. Coba tak kowe iki ling duwa kene jagongan karo. Tenang ora kaya cah cilik. Kowe iki ora luput. Ulo wis ora ana gunane. Sing kandha sapa yen kowe ora ana gunane kuwi lho. Ulo lepat. Parjiman. Kudune kowe iki rumangsa seneng. Coba to. Umpama rikala Pak Lurah iki tindak bedak tindak. Jur kowe iki nderekke. Kuwi sing sedo iki ora mung Pak Lurah, kepara kowe barang kabeh dipateni dene pawongan sing mitaya marang Pak Lurah. Kula sampun mboten-mboten ginanipun. Kesang meninggal sampun mboten wonten ginanipun. Orang kowe iki ora ginanipun. Kan kok dirungokke sik ngendikane. Iki ora kaya ngono kuwi lha kok malah kaya bocah cilik. Kene to tak kandhani. Kowe iki aja dadi rumangsa sing dadi menungsa ora ana gunane kuwi ora. Iki malah ngene to, Parjiman. Pun Bu. Yen kowe iki rumangsa luput, jalaran kala Pak Lurah tindak, kowe ora nderekke. Heeh. Nanti garwaku tumekane pati. Yen to kowe kuwi kepengin dadi menungsa sing ana gunane iki ana dalane. Dadi pomo kowe iki mbok getuni. Mbok nangisi, mbok rewani ora mangan ora ana gunane. Pak Lurah kuwi wis sedo ora bakal sugeng meneh. Kula kudu pripun? Wis lek nangis kuwi lho, kowe aja belat-belatin nangis, aku iki lak yo malah bingung. Ora iso dipekak ngono nangis. Pancet gembeng kok punika, Bu. Kula niku lek neng-neng ati. Nek aku iki terus kowe nangis wae iki lek arep kandha karo kowe iki lak yo malah bingung to. Nek kowe iki kepengin dadi menungsa sing ana gunane iki ana. Ana sranane. Ngene, Parjiman. Nggih. Kanteng kowe iki ya wis tak anggap sedulurku. Nggih. Kowe iki mlebu abdi sing caket karo aku go. Nggih. Pak Lurah. Nggih. Kanteng karo aku iki matine lak ana sing mitaya. Nggih. Yen tau kowe iki kepengin nebus marang kaluputanmu. Aku njaluk kowe kudu bisa ngupadi pawongan sing wis nyedani marang Pak Lurah. Yen to pawongan sing nyedani marang Pak Lurah kuwi bisa mbok rangkep, ing mengkone lak kena kanggo panebusing dosamu. Dadi ora kono njur kowe iki nangis kaya ngono kuwi. Rumokke ngendikane Bu Lurah kuwi, Kang. Kira-kira kowe sago apa ora? Sago, Bu. Saga. Yen kowe sago. Aja mung mbok tangisi. Apa sing tak kandhakne kuwi ndang lakonane. Dadi larane ati ku ki ya bendang entuk tampa, yen ta aku ngerti sapa sing wis nyedani marang Pak Lurah. Nggih. Margono? Nggih. Pripun, Bu? Gandeng iki Parjiman iki atine ya lagi susah. Nggih. Aku yang jaluk tulung marang kowe. Nggih, pripun, Bu? Gone lumaku Parjiman ngupadi marang pawongan sing wis nyedani marang Pak Lurah. Kowe melu wae. Wong apa? Kowe kudu melu budidaya. Oh, nggih. Mula saiki ngene Parjiman. Aku tak bali. Wis ora susah mbok nangisi. Aku melu memujimu kok muka kowe bisa nebus malang kabeh nggonmu duweni rasa luput kanthi ngetel pawongan kuwi ya. Margono, aku tak bali dhisik iki kan Parjiman iki are-arean kon mandang kopi ora jawab mung tok nangis kaya ngono. Aku lho nggih pun ngare-areh ketu aku tak bilang nggih boten. Ora rambuté nganti gimbal. Kang nggih nggih. Ora lek
Bos. Tak bali mengko ya ta wis entuk. Anyong wis sowan nang kelurahan. Nggih. Tak bali sik ya. Lah toke. Lah ya kok ora ngono kuwi. Ora dingungleh ngono kuwi awakmu kuru. Adine iki susah. Lurake toke kae. Wah. Nek ora ming nangis wae sam. Yo. Awong kok ya gembeng temen wis aku tak nututi Bu Lurah. Yahmini nanti laren keselik nyambut gawe. Lah kok ora pati yak lehmu nyambut gawe iki jane mikir apa? Yo ngene Kang Diman, aku iki rumangsa dadi wong cilik. Nadan to wong cilik kuwi ngono. Lah yo duwe penduran sing sak ndure awake dhewe to Kang. Aku leh ku nyambut gawe kaya ora giat. Kaya awakku loyo mergo aku rak mikir sedane Pak Lurah Suranata to Kang. Kira. Kuwi bener sing diomongke Kakang Diman. Yen tak sawang kowe iki kaya dene mikir apa sing mbok pikir. Mula bener sih dikandake nyambut gawe mu wegah rumangsa nadura ora kersa menatu ora gelem temandang gawe iki aku lan kowe kan ngopeni sawah lho ra nek kowe gaweanmu mung kelar nek ngrugike Kakang rumeksa ra wis tak kandake to Kang. Aku lagu nyambut gawe kaya susah kaya wegah kira ya mikir mikir ke sedane Pak Lurah Suranata kuwi. Mongko ya Kang, kanggone aku. Kanggone aku ki nek Pak Lurah Suranata ki kurang apik piye? Aku njaluk layang ya digaweke. Terus keluargaku kabeh ande manten. Njaluk layang Pak Lurah ya digawekake. Kok ijeh dipateni wong ora? Sik. Aku tak omong. Ya. Mek mergo kowe dadi ora giat lehmu nyambut gawe mung mergo sedane lurae kae apa kowe njur mengko dicukupi ngono apa karo keluargane. Nek ora kangelan dhewe kerak ya ora. Apa-apa ora cetha to. Ya ngene Kang, bab kok dicukupi lan orane ngono. Lah aku ki rak ya wong cilik gawene mung gedhak buruh to Kang. Iya, ya maju nang sawah, ya manut gaweane Kang rumeksa ki mau sing di kandhake aku lan sampean kabeh. Ane wong jenengane wong aku ki rumangsa kelangan wong ya wong gedhe sisan. Ya nek aku tetep getun to Kang. Getun mung kon. Ayo sedane Pak Lurah kuwi njujeng mateni iki sapa rak njut aku tak yo mikir. Mula nganggo waton, aja waton. Ini. Bener, berpatine Lurah Suranata kuwi mau. Tamun langeh yen to kuwi ora ana sebab, tur ora ana musabab. Nyawa lho urusanmu. Bener. Ngene. Ye, kowe mau ngarep kondo yen Pak Lurah mau apik. Lah ngono to. Ya. Nah, apik kena ngopo kok dadak dipateni wong. Ya ora dibener Kang. Nah, wong ki mbok mikir bathukmu ki nggo mikir. Nek wong apik kok ora bakal dipateni. Kira-kira.
mesti diajeni. Ya ta ngono. Kira yo jut. Jut ora seneng karo Pak Lurah ngono apa? Ora kok muni aku ora seneng karo Pak Lurah. Ning kasunyatan. Kasunyatane wae. Nek wong kok dibeleh, dipateni wong iki. Iki mesti apik ngono. Mesti ora apik. Ya bener. Ya bener Pak Budiman. Ya kanggone sampean kuwi mesti ora apik. Mergo le dipateni wong ora ngono to. Ayo, melu seneng to sampean. Kowe ya melu seneng to. Ora kok seneng. Ora kok mergo kedadian matine Lurah Sulanata kuwi nak pancen kuwi bener kuwi ora kakon ana pepati. Nah, jadi aku melu susah. Aku melu getun. Heeh. Sampean ora nrimo ngono to. Njot kok nak ngalem karo Lurah sing mati iki njot entukmu apa? Kowe dipunjung pendak. Dino ngono po? Perkara dipunjung lan orane wong aku wong melu susah. Aku kowe do petentengan karo wong melu susah ki ngono. Nek petentengan ki ora. Ning kok kowe kok ngkae mbak Lurah wong gedhe. Wong derbondo. Derbondo. Kaya awake dhewe ming wong sak buruh. Aku melu nusai wong gedhe. Kalau dengan apa? Karo Kang Darmo. Heeh, piye ro karepmu? Kowe do ngololo Pak Lurah Suranata. Sampeyan yo ngololo karo Pak Lurah Suranata. Aku ra nrimo. Karepmu ra nrimo karepmu arep ngopo? Wah, aku wani. Ngopo, Dik? Hei. Kuwi iki sing anu, ya belani, Bu. Belani. Belani kowe. Loh. Iki kowe. Loh. Ayo. Pisan. Jalane urai wo. Arep opo kowe? Arep opo kowe? Ayo kodho iki. Arep opo kowe? Wani kan ngomong arep opo kowe? Eh, ayo. Ayo. Nek pancen kowe. Eh, eh. Ayo. Karma. Ngopo ta kowe? Eh. Ngomong karo Kakang. Kowe-kowe kabeh iki lak wis do gedhe tuwa. Kowe-kowe kabeh wis do gedhe tuwa, wis do anak-anak. Kok ora do ndhe isin? Kowe kok do padudon do pasulayan. Do bentik sirah. Mergo kira. Kira sing jalari. Ya ngene, Kang. Lumeksa aku njaluk ngapura. Tegese tegal sawahmu tak dokir jekan karo kanca-kanca mau. Aku mung perkara sedane Pak Lurah Suranata mau. Aku ndek rasa welas. Wong ndek lurah kok dipateni wong. Lah kanca-kanca ora do seneng ngono lho, Kang. Nek kowe-kowe kabeh do padudon do pasulayan. Kuwi saka penganggepmu. Seko rasamu ki ado ngrampungke perkara apa? Yo. Kowe-kowe kabeh ki do arep ngimbahi perkara nek kaya ngono kuwi. Ya mergo kira ni sing kandhani ra kena maneni karo Kakang. Kowe do ngerti to? Sawah nganti do mbosak mbasik. Wis akeh sing do rusak ki mergo saka trekahmu kowe-kowe kabeh. Mongko kae sawahku. Nek sawahku nganti rusak. Mongko kowe ngerti nek sawahku kuwi sandang panganku, nggon kunyukupi kebutuhane keluargaku, ya klebu kowe-kowe kabeh kuwi. Bakal rusak. Kowe ana bejane kowe. Kowe ana bejane, sawahke sawah duwekku. Nek umpamane sawahke duweke keluargane Pak Lurah. Kowe arep dadi apa? Eh? Yo ya bener. Perkara kuwi nek sing duwe sawah iki keluargane Pak Lurah, kuwi iso didawak-dawakke. Selagine perkara sing cilik wae digedhek-gedhekke. Ya ora? Bener. Bener. Rumangsamu nek ana perkara njur kowe do adu kekuatan njur perkara terus rampung. Ya ora? Ya bener. Karung somo piye kanggonmu arepan ngrampungke perkara kantane kira apa dene sak kanca. Aku rumangsa kleru iki, Mas.
kowe nek arep do. Krungu, aku tak kondo. Aku krungu wong-wong sing do ngrembug patine Pak Lurah Suranata. Kupingku ki kaya dikoroki nganggo sitak. Mripatku kaya ngerti. Suwijining singgah tetap. Apa sebabnya? Tak dadaki, tak agoni. Aku pancen ora seneng karo wong sing dipateni, uga aku ora seneng karo wong sing mati. Nek sing dipateni mulu wis cetha nek Pak Lurah Suranata. Ndur sing mateni sapa kan? Cukup. Kowe ora perlu ngerti sapa sing mateni Pak Lurah Suranata. Duwe rasa aku. Nah, apa kang rumeksa sumatengku ya? Ayo. Nek ndelok ngucape sing kene iki mau tetenggungane kok kaya-kaya. Lah iki mau, lah iki. Yo piye? Piye Kang? Lho kowe iki karo kakang-kakangmu ki aja mergo. Yo aku manut. Piye? Piye? Manut ayo. Wis saiki ngene. Piye? Ayo. Saiki wong wis wayahe. Iya. Ayo ayo. Pancing. Ayo. Iki Pak Lurah Sungkono kepengen banget paring pangandikan marang sliramu kabeh. Yo ngenani anggone bisa klakon jumeneng dadi lurah ing Jatisron. Mula kowe-kowe kabeh iki mengko padha mirengake iki wektu tak aturake ngersani Pak Lurah Sumpon. Nggih. Kakang Beger Sudibyo matur nuwun. Ing dina iki Kakang Begel Sudibyo ngumpulake warga ing Jatisrana. Nggih, kabeh warga ing Jatisrana aku matur guning panuwun. Kang sak okeh-okeh. Jalaran aku wis disengkuyung sampeyan-sampeyan kabeh sehingga aku bisa dadi lurah ana ing Jatisrana. Kejaba saka kuwi. Aku njaluk panyengkuyunge bab peprintahan ana ing desa Jatisrana kene. Nggih. Niku sampun dados kewajiban. Kula sak rencang. Sipsan anggenipun nyengkuyung dadosipun Pak Sungkono minangka lurah Jatisrana. Tak ngene ya? Nggih. Bener kan? Sebab niki sampun dadi antepe tiang-tiang sing pancen
Kudo Manunggal. Lah nek empun dadi kaya ngeten iki. Niku ya perlu. Aja padha nglirwake peprentahan Jatisrana ki aku karo kowe ya tumandang sing cancut tali wanda. Ngaten panjenengan. Bener panjenengan. Ping pindho. Nggih. Bab ketentermaning para warga. Ping telune padha nyengkuyung nggone memangun desa ing Jatisrana. Jalaran aku dadi lurah iki gek wae. Burung duwe apa tekse pengalaman minangka sing dadi tuwa tuangganing ing Jatisrana kene. Lha aku percaya nek perkara kuwi. Sanajan to Pak Lurah Sungkono kuwi durung mumpuni babakan kawruh pemerintahan kelurahan ing Jatisrana kuwi. Nek sak ora rane Pak Lurah Sungkono kuwi lak isih adine Pak Lurah Suranata. Tak kira wae ya ora ana bedane. Ing antarane Pak Lurah Suranata apa dene Pak Lurah Sungkono lak ngono to Pak Siman. Iya. Bener kuwi bener. Arep matur matura. Iki mumpung ketunggon. Dadi engko aja ning mburi nek wis lebar do kelumpukan kaya ngene iki njur gek grundal-grundel. Mumpung iki do kumpul kabeh. Nah, iki dirembug. Roh matur. Kowe roh matur. Nggih. Nuwun sewu Pak Lurah, Pak Bekel. Kula menika rak nggih. Kawulane Pak Lurah ingkang enggal. Mergi ngeten Pak Lurah. Dadosipun Pak Lurah wonten ing Jatisrana menika kula nderek nyengkuyung. Kabeh warga masyarakat iki nyengkuyung. Tanpa ana sengkuyungane warga masyarakat, aku ora kelakon bisa dadi lurah. Nggih, Pak Lurah. Ananging nuwun sewu Pak Lurah. Kula menika gadah panyuwun. Sak lebetipun Bapak Lurah Sungkono mengasto wonten ing Jatisrana. Kula rumiyin dados masyarakatipun Pak Lurah Suwargi. Nggih, Pak Lurah Suranata. Kakang Suranata. Iki gegandhengan menika sedanipun Pak Lurah Suranata menika dereng wonten keteranganipun. Sinten to ingkang nyedani Pak Lurah menika dereng mangertos mila Pak Lurah Sungkono menika minangka gantosing Pak Lurah Suranata, monggo kula suwun pados sisik melik supados enggal kepanggih ingkang tumindak nyedani Pak Lurah Suranata menika Pak Lurah Sungkono. Ya. Kowe bener. Nggih, iki pancen kudu dadi penggalian. Nggih. Jalaran magayutan karo ketentemane ing desa Jatisrana. Nah, nggih, Pak Lurah, nggih. Lah ngono to. Nggih, leres. Parjiman. Leres. Nek perkara sedane Ki Lurah Suranata. Kuwi aja nganti mung dipasrahake marang Pak Lurah Sungkono. Iki kabeh warga ing Jatisrana iki duweni kewajiban golek sisik melik sapa sing merjaya Pak Lurah Surono. Ya ngono kuwi. Sing tak jaluk kanthi piye? Apa do ora weruh mripate nek Basuki iki adine Lurah Surono to. Yen kupinge budhek kudu mripate ya weruh. Nganti kecekel karo aku. Tak kek. Aduh apa? Basuki. Ih, Kak Mas dos pundi? Sing sabar kados pundi? Kawontenan kados ngeten nika. Mila ngaten, nuwun sewu.
kula nyambung melih badhe matur dhateng Pak Lurah Sungkono. Ya piye, Ro? Pak Lurah Sungkono menika ingkang minangka gentosing Bapak Lurah Suranata. Monggo Pak Lurah, sedaya para-para ingkang wonten ing mriki menika gadhahi kewajiban. Menika ingkang dipun aturaken dumateng Bapak Bekel Sudebyo menika rak Pak Lurah dereng ngendikan. Sapa to sing kudu dadi golek sisik melih nek ora dereng wonten Pak Lurah. Babagan golek sisik melih iki ora cukup wong aku karo Kakang Sudebyo. Ora. Kabeh warga masyarakat, warga ing Jatisrana iki kudu kabeh golek sisik melih. Tanpa ana sing nyengkuyung. Warga ing Jatisrana kene aku ya ora bisa golek. Ngaten niku Pak Lurah Sungkono. Kepiye, Man? Saking pemanggih kula. Jeneng niku sampun ngicalaken nyawane tiyang sanes. Klebet sedanipun Pak Lurah Jatisrana. Niku pun dadi peranatan mengganggipun wonten ing Kademangan Mayong. Nah, sinten mawon kedah dipun paringi ngertos lan gadah wajib menawi pados sisik melek madosi rajapati sing mejahi Kilurah Jatisrana. Man, seliramu kuwi rak abdi kinasihe Kakang Lurah Suwardi. Leres. Dadi aku uga pasrah marang seliramu. Leres, nggih. Sing supaya seliramu kudu nindakake kewajiban iki sing supaya goleki sisik melik patine Kakang Suranata. Kula sak kanca siaga. Tak ngono ya? Nggih, Haji Man. Aku duwe penemu lan aku duwe panyuwun karo Kang Masku, Kang Mas Lurah. Iki aja dugur anteng lan meneng. Yen perlu nganakke ronda utawa jaga. Aja nganti pegat kaprayitan nggone jaga desa ngadesa. Kados pundi Kang Mas menika? Bener. Pak bener iki. Iya. Pancen wektu-wektu wingi-wingi pancen warga ing Jatisrana kene ora do nindakake ronda. Sampun menika Pak Lurah. Anggenipun ronda menika nggih. Sampun kula pimpin. Kanthi teliti nanging ewa semanten anje menika. Ya, wonten kedadosan menika lajeng sami ribet. Ah. Mula lek padha jaga ki tegese ki aja nganti lirwa. Bisan. Ping pindhone ya kudu sing tenan-tenan. Aja nganti mung dianggap sepele wong Joko kuwi. Sebab kuwi bakal nyelametake ya bandane, ya nyawane wong-wong kalebu aku kowe kabeh wong sak Jatisrana. Sing cok rada melet ki ra ya mengkira nek ora didodhok lawange iki cok. Ora metu iki perkara sidane Pak Lurah Suranata ki aja nganti aku lan kowe-kowe kabeh ki padha gusak. Sebab nek nintingi sing sak tenane sing merjaya Pak Suranata kuwi mesti wong sing wegi. Kasunyatan warga ing Jatisrana ki kurang kepiye. Sing padha rondo ora padha rilwa. Ning kasunyatan ana kedadian rajapati warga ing Jatisrana ora padha ngerti. Kang Dipyo, tembungmu wigit
sing mateni Kakang Suranata. Apa ora do ngerti? Lagi sing jenenge Basuki. Kowe rumoso ngremehke karo aku. Aku percaya. Iya. Sopo ora ngerti sing jenengane Basuki. Ning ya mung kuwi aku meling. Negara ki mawa pranatan. Yen grusa-grusu nganti mengku ndak po marang salah swijining pawongan ning ora duweni tandha bukti malah sasar susure bakal nampa kacilakan dhewe. Sedulur tuwa kuwi. Iki sedulur tuwa. Aku sing ora nrimake. Piye, Kang? Nang kene iki padha ngrembug. Padha arep golek sisik. Heeh. Sapa sing mateni Kakang Lurah Surono? Iya. Nek awak dhewe iki padha padudon, paribasan lebut balung tanpa isi. Aku ra gur patu, kudu nesu randene. Iki kudu nesu. Ngono rasar jiwa. Iya, benar-benar. Piye. Kabeh iki duweni kewajiban. Ngono. Aku, kowe lan kabeh warga masyarakat, warga ing Jatisrana kene duweni kewajiban goleki sisik melik sapa sing mateni Kakang Suranata. Leres, Pak Lurah. Kula ugi dipun dawuhi kalian Ibu Lurah. Ingkang kapuri ndherekaken kakang kula Parjiman menika. Ngono ya, Kang? Iya. Ingkang kapuri madosi sisik melik menika kula. Bener. Mula saiki kabeh warga ing Jatisrana aku njaluk. Nggih. Aja padha padudon perkara sedane Kakang Lurah. Ayo do digoleki bareng-bareng. Ih. Sopo sing wis duwe sisik melik? Enggar matur ana kelurahan. Nggih. Mulaku njaluk Basuki. Iya, Pi. Aku pasrah marang kowe sing supaya mimpin wong-wong ing Jatisrana nganakake parondan. Sentika ya. Aja nganti lirwa. Kaya ngono tuh giman? Nggih. Nestokan dawuh Pak Lurah. Ngoten. Ngono Kakang. Iya. Ngono. Nggih. Kula dina iki aja padha padudon. Kepiye carane goleki sisik melik patine Kakang Suranata? Derek, ayo Kang. Ayo Kang. Oh, dikoleki. Ayo ngestu aku tak budak. Iya. Tak cukup. Nang parem-parem Pak Lurah. Iya. Kang sing ati-ati. Sing ati-ati sisik melik. Bocah-bocah padha nindakake kewajiban. Aku uga tak bali ana ing dalem kelurahan. Nek yo Pak Lurah Sungkono wae kudu bisa njaga karo si Basuki. Iya, Basuki dadi tanggung jawab. Aja kuwatir. Aku njaluk panyengkuyunge sampeyan sak kloron. Nggih. Aja nganti nglirwake. Nggih. Kudu bisa ketemu. Nggih. Perkara kuwi aku tetep nang sak ngene Pak Lurah Sukono. Aja kuwatir perkara. Iya. Ya wis, ngono sik. Aku tak bali. Berekaken. Ayo nek sarep lenggahan yo. Ora. Nggih. Thank you.